Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumin nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sing nyuteng FB ra tau mangkat. Salah iki sesuk minggu rabi. Saiki wis Selasa, sesuk minggu rabi dadi ra mangkat. Toto. Bismillahirrahmanirrahim. Qila dingendikaake lama ja'u tetkalane padha tumeka sapa dulur-dulure Nabi Yusuf ngala komisihi ngatasé nggawa gamise Nabi Yusuf bidami jadiyin kelawan getih cempe wakot zahalu lan temen-temen padha anu napa jenenge padha alah bahasane ngreka apa piye ngan khorkil komisi saking nyuwek gamise disuwek-suwek karo di oser-oseri getih cempe bidami jadiyin karo diwek-wek nggon lengen kae suwek titik nggon geger suwek akeh kan biasane sing diraut-raut gegere nggon ngisor kae kaya taruk benike petil papat sak karepku lek nerang kok macane cilik ya iki macane cilik dia nggereti benik buat duwek-wek ngan khorkil komisi saking nyuwek gamis falamaro amangka tetkalane ningali sapa Yakubah Nabi Yakub al-komisa ing gamis safihan kale sokeh
weruh gamise asli ndek Nabi Yusuf kok barange kaya ngono. Kala mongko ngendika sapa Nabi Yakub ngendikane kadzabtum padha goroh sapa sira kabeh. Lau akala lamuna mangan hu ing Yusuf apa adzibu macan la kharaka yakti suwek apa komisuhu gamise Yusuf. Dadi kot zahalu niki malah anu napa jenenge mulus, temen-temen mulus zahalu ngan kharkil komisi saking suweke gamis. Dadi dilalae klambi sing disetorke Nabi Yakub niku isih mulus ming gupak getih tok. Ora suwek ning isih mulus gupak getih tok. Gek kamangka mah dilempit apik kae. Niki lho Rama nek ra ngandel kula ming ketinggalan gamise tok. Didelok kok gamise zahalu isih mulus. Ora suwek sithik-sithik nalika Nabi Yakub weruh gamise Nabi Yusuf niku isih mulus. Ora suwek-suwek nek si nyoto dipangan ngono ra medene dadak eneng-enengan dadak rame sik dadak gelut sithik. Lambine kudune suwek. Niki kok ora. Nabi Yakub ngendika, kowe kabeh do ngapusi aku. Ceritamu iki ming drama. Kowe iki nek sing ngendika kudu Nabi Yakub ngono nganggo misuh lho ya asline. Iya Nabi Yakub sing ngendika wonge alus kae kok ya ora iso, ora ana basa misuh kuwi kok ya. Nek sing mburi-mburi ngono kuwi biasa. Misuh iki biasa banget lho. Nah iki ora iki kok ya alus, lembut Nabi Yakub niku lembut. Kowe do ngapusi aku kowe. Sak banget misuh mendok cempe tenan kok kowe iki ngono. Wis rada serem kuwi wae. Kudune nek macan iki mangan Yusuf klambi iki la kharaka komisuhu. Komise suwek-suwek. Ning jebul leh mudhon drama wangun bodho. Ora ngandel aku, kowe mesti do ngapusi aku. Wakala ngendika sapa ba'duhum sebagiane para ulama. Ngendikane bal qatala balik mateni hu ing Yusuf sapa lusus. Ora ngerti maknane aku lusus. Faqala mongko ngucap sapa faqala mongko ngendika sapa ba'duhum ngendikane kaifa iku kepiye kotalu padha mateni sapa dulur-dulure Nabi Yusuf hu ing Yusuf wa taraku lan padha ninggalke sapa dheweke kabeh komisahu ing komise Nabi Yusuf wahum hale utawi dheweke kabeh ila komisihi maring komise Nabi Yusuf iku ahwaju luweh butuh minhu ketimbang Yusuf ila qatlihi maring matenine Yusuf. Ana sing ngendika Yusuf dipateni. Sebagian ulama ya do ngendika ora piye le mateni mereka iki ora ninggal utawa ora mateni Yusuf karena sing dibutuhke sing luwih dibutuhke kuwi komise utawa gamise ora kok matenine Yusuf. Dadi nek cara diruda peksa ngono ming cukup dicekeli wong loro wong telu copot
gamise. Bar kuwi terus cemplungke sumur. Wong sing dibutuhke gamise arep dienggo ngelabui bapakne. Wong ming arep dienggo nggawe men bapakne iki percaya nek dulur-dulure iki ora nganiaya, percaya nek dulur-dulure iki ya njaga ning ketledoran karepe kuwi le nggawe skenario. Ning wong anu ora tak pinter iki. Dadi le nggawe skenario drama iki ora dadi. Anu ora bakat dadi gawe film kok ya nek bakat gawe film ngono ya. Gawe sutradarane iki ra dadi iki wis. Wonge polos-polos. Kulino ngaji nang kene dadi polos-polos. Polos-polos. Tenan. Wong sing wedok iki ben saking polose lho niku ben ora ditakoni ngono iki angger mulih ngaji ya nggawa gethuk, nggawa oleh-oleh kae wangun. Nyoh dilo tak ampirke pasar ngono lha wis sing lanang terus ming lenggut kesereten gethuk karo milik-milik kae. Kuwatir nek diketakoni kok ya wong bubare jam 6 tok tekan omah setengah 8 ngono lho. Engko ndak takoni minggo nendi rak nek wis nggo oleh-oleh ngono iki wangun. Karo iki gelo tak tukokke soto. Soto anu tenda biru. Wes sing lanang sogok gethuk, sogok soto meneng wae terusan. Ora sida takon kok ya. Karena wis rada dong iki mau mesti mampir pasar kok tuku apa-apa ngono. Aman ngono padahal embuh tenane. Wong nek karo tuku kok ngono kuwi iki paling suwe 10 menit wae rampung ora kok karo tengah jam. Wakilalan den ngendikake innahum sak temene utawi dulur-dulure Nabi Yusuf iku atu padha nekake sapa dheweke kabeh hu ing Yusuf bidak bin kelawan macan. Malah ana pengendikan mereka niku ya nggawa Yusuf tenan ning daerah-daerah sing nggo sapa macan. Arep culke ning kono ben dipangan macan. Ana sing ngendika ngono kuwi. Ya karang pengendikan-pengendikan ki akeh. Oleh saka narasumber kiwa tengen ngarep mburi kok ya. Waqalu lan padha ngendika sapa padha ngucap sapa dheweke kabeh hadza utawi iki kene iki iku akala bakal mangan hu ing Yusuf. Faqala mongko ngendika sapa Yakub Nabi Yakub ngendikane ayu hadzibu macan. Anta utawi sira iku akal ta makan utawa mangan sapa sira. Waladi ing anak ingsun. Wasamrotin lan ing wasamrotan lan ing samroh utawa ing kurma. Faudi ada mongko teka sapa sira. Didungani ngono kuwi karo Nabi Yakub iki dungani ngono kuwi ning omah iki gara-gara dilapori le muni dipangan macan iki terus dungani ngono kuwi kadhi omah. Nek nyata-nyata macan sing mangan he macan ya ora ketemu ro macane. Wong sing ngendikae Nabi Yakub kok. Nek pancen nyata-nyata kowe mangan anakku karo mangan kurma sing nggo sangu, saiki teka rene ngono e. Sing kon teka macane lah ya ora teka wong sing mangan udu macan kok.
Nek sing mangan macan tenan teko wong sing ndonga nabi kok. Sing ndonga nabi kok. Agi sing ndonga ibu-ibu rondo iki, teko ngono ya teko tenan sih kok. Iya kok. Nek nyata lho iki, nyata iki ya teko tenan. Ya teko tenan. Jebul anu le ngundang kuwi iki nganggo WA. Lah karang ya mesti teko wong mrene ya. Karo tulisane jawabane oke. Karo ene rada 4 po 5 ngono. Oke. OTW. Takoni yen karo kancane OTW iki apa? OTW iki menyang ngene. OTW iki menyang ngene iki. Utawa ya nek nang kene iki sakjane kaya jenengan iki pathokane iki ya OTW kuwi. Nek nang kene kuwi artine iki aja takon wae. Aja takon wae. Mosok nerangke penuk karo apike kok ngene radong ya kebangetan. Le nerangke we penuke pol isih takon wae. OTW, wah OTW. Aja takon wae. Dungane Nabi karo Nabi Yakub, "He macan nek pancen kowe mangan anakku karo mangan kurma, saiki teko rene." Ha wis ora teko. Fantolaka mongko gawe budal hu ing Yakub sapa Allahu Gusti Allah ngazza wa jalla. Wa qala lan ngucap sapa Nabi Yakub wallahi demi Allah wa qala lan ngucap sapa macan iki fantolaka mongko budalan hu ing Nabi Yakub sapa Allah wa azza wa jalla. Faqala mongko ngendika wallahi demi Allah ma'akal tu ora mangan sapa ingsun waladaka ing anak sampeyan wala ra'aitu lan ora ningali sapa ingsun hu ing anak sampeyan fakot hale bloko wala yakhilu lan ora halal lana keduwe kula apa anak kula yen to mangan sapa kula luhumal ambiya ing daging-daginge para nabi. Macane teko iki malah omong ngono iki. Macane teko didungani ngono kuwi. Wis kene macan tak dunganane teko jenggunuk. Ya lemu kae macan iki. Ya macan kok longlit. Banunge igoe kecap wae. Iki macan goblok golek pangan. Jenggunuk ngeten niku. Terus jawab wong karo Allah dikon kaya fantolaqahullahu azza wa jalla. Demi Allah kula ki mboten mangan anak sampeyan. Bahkan kula ki ra weruh blas. Tenrika niku ana anak sampeyan apa ora ki ra weruh blas. Ora ana menungsa tenrika nika. Kuwi daerahe kula sak rombongan. Dadi nyuwun ngapunten tenan ora weruh putra jenengan. Tur bagi kita haram wani-wani mangan daging-daginge para nabi iki haram kok ya. Wong daging liyane nabi kuwi pirang-pirang kok. Kayak Nabi Yusuf ki calon nabi kok mosok dipangan. Mbok ya mangan daging lemu sing ngogrok-ngogrok
Ya alot nek sing cilik kuru kae ya wegah kula jae lagi. Sekali nyokot ming mak klothak balung tok ya. Ora ana daginge kok. Haram kok ya. Cetha la yakhillu lana anak kula luhumal anbiya. Ora halal tumrape kita mangan daging-daginge para nabi. Karena nabi iki ya jumlahe titik, wong sing umat wae jumlahe akeh nek niat mangan wong sing ora nabi wae pirang-pirang. Nek ora arep niat karek milih lanang ya akeh, wedok ya akeh. Lemu ya akeh, rada kuru ya akeh. Nek arep kloloten tuwek-tuwek ya akeh. Nek arep kloloten tuwek-tuwek alot to masalahe. Ya nek ketuan ya alot e. Nek kor arep mangan wae akeh. Angger esuk gelem menyang ngaji. Boy macan ngendi kuwi? Macan kok pintere ra ilok-ilok. Kok macan ponggok. Ya ora kok ya nek macan ponggok ora. Macan sing saba ponggok ngono kok ya. Kok ponggok nek ponggok sing saba ponggok. Mula ngantek sawah barang entek. Kepangan macan sih kok. Wah, lampuh je macan iki pinter tenan. Fakola mongko ngendika lahu maring macan sapa Yakub Nabi Yakub ngendikane fakaifa mongko iku kepiye wakok ta tumiba nibake sapa sira fi ardi kangan ing dalem bumi kangan. Lah piye kok iso anu kowe iso tumiba ana ing dalem bumi kangan kene. Nek ora mangan anakku kok dadi kowe cenanangan tekan kene. Kok dadi tekan kene. Kowe lha ya karang kula ki ndene ya pengen tambah ilmu niate ngaji kok ya ora kok arep mangan daging nabi ki ora niate ki arep ngaji kok ya. Kala mongko jawab sapa macan, jawabe jitu teka sapa kula li silaturahmi keduwe silaturahmi keduwe nyambung sedulur korobatan ing kerabat li keduwe kula ki arep silaturahmi nang siji kerabat kula kok ya fa akhadhu mongko padha nyekel sapa anak-anak jenengan ni ing kula wa atulan padha nekake sapa anak-anak jenengan iku bi kelawan kula ilaika maring sampeyan. Lah kula ki arep silaturahmi je. Macan kowe nek mbiyen iki dijak omong jawab kok. Jawabane kuwi ya apik ya sejane iki ya silaturahmi barang. Aku lo tekan riki ki arep silaturahmi nang gone kerabat kula. Wong krungu kabar le muni gering. Nah niki lho wis kula gaweke apel karo pir. Wis kula gaweke apel pir. Karo anggur. Karo jeneng alot coklat kae. Nek dicokor rak tememplek ning cethak.
Lah kula ki arep silaturahmi je mah dicekel karo anak-anak jenengan niku. Terus disowanke ten panjenengan niki kok ya ajeng silaturahmi niki. Akhirnya fantolako mongko ngeculke nek cara bahasa kita fantolako mongko ngeculke hu ing macan sapa Yakuba Nabi Yakub ya terus diculke kok ya. Ampuh sih karang ya Nabi dadi omong-omongan ro kewan wae iso. Dek jenengan ki omong ro wong kowe ra dong-dong ki piye sih? Padha le bahasane kok ra dong-dong. Diterangke tiring-tiring kowe ketok ya kaya gatekke kae plendus ya ra dong meneh. Wis dicethake lho nek nerangke iki cetha kok ya ra dong. Ajek maca ngono wae. Kowe tenan nek ngaji nahu malam kemis kae ketoke lah ku nerangke ya penuk kae. Ya diwaca radong meneh. Ilah ku nerangke mosok dituntun sak kata demi sak kata. Kuwi maf'ul ing kok nggih. Dadi i'rabe nasab agidong. Zahaban ing menyang muni ngono hula kene dong. Selak njeblok gununge iki engko aku. Kesuwen. Yes. Kon sorogan puluh larik wae iso ngentekke jam yo. Padahal cetha mingkur penuk-penuk kae lho. Kalimate iki penuk-penuk. Ning kula le seneng niku pisan niate golek ridane Allah, niate netepi kewajiban, ping pindhone ora putus asa apa sepuh-sepuh kae nek malam kemis iki tetep semangat ngaji kok ya. Udane mangkat udane do mangkat. Ya jan nampuh tenan. Ngaji nahwu je nek ngene iki wae lumrah, karang mingkur do omong dhewe-dhewe je nek ngene iki. Iki lho. Ya nek kuwi bateke ra wani ana sing ngomong kuwi do mikir dhewe-dhewe, mikir mikir jatahe sing arep diwaca kuwi kok. Nanti sandinge jak omong ki tak disauri kok. Saking sepanenge iki kok jatahku ngono. Padahal kula ki ya ora galak. Kula ya ora galak. Pas maca ya mung tak tinggal udut. Karo merem-merem kae tak rungokke kok. Ora ana sejarahe kula ngaji nahwu kok galak. Padahal kudune galak. Bape jaman kula ngaji nahwu ne Pak Yai Katib niku dunek-unekke iki biasa. Wangger maca klaru munyuk ki ngono biasa. Biasa banget kula di ngono kuwi. Wah, tenan. Otak ki nek gebuntel tai lho. Jan donekke ngono kuwi. Nek liyane ora wong le maca bener kok. Nah sing donek-unekke kula wong le maca salah rada goblok kok ya kula mbiyen. Wah tenan lah saiki ngono model sekolah kok cilike dipisu-pisuhe gedhe ditangani ngono laporke viral. Nah nek saniki dilaporke viral. Mula guru-guru sekolah saiki iki mah ming judeg. Ngadepi anak beling-beling nek ditangani malah kasus. Nek diseriusi iki masalahe tuntutan jiwa guru. Guru iki dituntut kudu minterke bocah, ning kok sing dihadapi bocah-bocahe kaya ngono. Dadi stres yo guru nika iki ngadepi bocah saiki stres. Karena bertolak belakang dengan aturan-aturan modern sing ra mutu. Beda karo zaman kita sekolah mbiyen, nek kita sekolah mbiyen iki bandem kapur biasa, bandem penghapus biasa, samblek garisan biasa. Lah kok samblek garisan? Lah garisane kan kayu to nek mbiyen.
Garisane kayu tipis kae apik kae. Selet ngono ning bokong ngabang tenan. Tutuk sulak biasa. Tendang bokonge biasa. Ya meneng wae ora kok nantang nesu wani ora saiki jajal. Murid kok tendang bokonge wo iso ngejak gelut tenan. Malah ngomong muridé ning ngarepan senggel, Pak. Ngono malah ora medeni wong. Gilani sih murid saiki yakin gilani. Wah wis. Mah ngejak senggel ning ngarepan sih. Ngono kuwi keploki karo kancane dadi saya bergenggeng kendel kae malahan. Wong dikeploki disemangati je disupport e. Kayak murid sing wedok-wedok ya ngalemi. Sip tenan kowe yakin ganteng. Lha muni ngono kuwi. Murid edan kok ganteng. Murid sing wedok ya picek-picek tenan tak pikir-pikir. Bahasan sing demenakake cerdas kutu buku ra aneh-aneh ngono wis ra ana wong nyeraki. Agak cah kutul dibuli wae lho. Nah, padahal cerdas pintere pol kutu buku. Kaya aku gek zaman sekolah biyen ngono kuwi. Well, ada orang ngandel. Aku lagi sekolah SD tekan SMP iki ra ono kok bahasa ora ranking iki pokoke nek ra ranking 1 2 iku sancep. Ora ono malik medun ranking 4 ngono ora ono wagu isinan. Kudune nek ra 2 1 2 1 2 1. Wes ajeg saingan karo dekan UGM Fakultas Pertanian kuwi wong sak kelas tok. Iki dekane wis sak kelas karo aku. SD sekelas 1 tekan kelas 6. Nek kono ranking 1 aku loro, sesuk semester mburi aku 1 kono sing loro terus ngono kuwi bae. Liyane putus asa mungsuh aku. Kamangka kono kutu buku anggarane ya kalem demenake gek kula iku ugal-ugalan kowe pinter kok piye. Jadi kok demenake kalem ora rada ugal-ugalan ning kula tetep pinter kok. Ranking terus kono nek ranking terus. Nek kono 1 aku loro, nek aku 1 kono sing loro liyane ning ngisore kabeh. Ngantek kelas 6 niku. Ning kono dilalae kan jalure lempeng, ragate ana, didikane wong tuwa cetha. Ah wis dadi maju terus sekolahane. SMP 5 Kota Gede kono terusan. Kula wis ra sida sekolah, wong ora oleh sekolah. Karo simbok wis ora oleh sekolah, lulus SD kuwi ra sida sekolah, mutung dadi ming saya bubrah. Era sekolah 3 sasi lho, bar lulus SD niku wis ora sekolah 3 sasi kula. Nah, karo kepalane sekolah SD parani lah kok ora sekolah lho wong juara terus ora sekolah. Simbok mboten kuat nglagati wis ning SMP Muhammadiyah kene wae engko aku sing rekomendasi. Lah niki wis 3 sasi je wis mlebu wis ora apa-apa. Waton menyang. Wis piye lah ya lucu ta sekolah je wis menyang 3 sasi agikon mangkat. Wis nyetut iki kok kudune. Waturane SMP ngono ya lucu, ming goleke karo Pak Kepala, goleke keringanan SPP nek mbiyen isih SPP-nan ya. Mingkur 6 sasi utawa sak semesteran gratis bar kuwi kudu bayar. Waduh mumet meneh ya. Sakjane pertama bayar wis kliwat 3 sasi, digoleki keringanan ndik niku wis ora bayar. 6 sasi, sinau 3 sasi, sing 3 sasi wis keter. Ana kebijakan saka sekolahan kono SMP Muhammadiyah kuwi pokoke nek ana murid ranking 1 kelas oleh sekolahan. Angger ning kelas ranking 1 kelas ora kudu ngalahke sak sekolahan, mung cukup ngalahke sak kelas kuwi gratis SPP sak semester, gratis SPP 6 sasi. Wah, iki kudu pinter Kang.
Lah ora sah kuduwe ya tetep pinter kok ya. Akhire ranking terus ora tau bayar blas aku. Endi sing tau dadi kancaku ora gelem ngakoni. Ranking terus nang sampeyan iki. Wis pokoke pancen anu. Dasaran iki wis dasaran apik. Dasaran iki. Ben tak entekke wektune nggo ngalem aku. Nggo ngalem aku. Akeh dek mben kok ming delek-elek wae. Nang majelis ngasih delek-elek, ning jaba krungu sruwing-sruwing ya delek-elek meneh. Wah, jan kurang ajar tenan aku. Kene iki apian. Mulane aja ngantek wani-wani karo Nabi, salah satu penyebab Allah ngeduke ngazab niku masalahe do wani karo Nabi. Arep anak kae engko do jungkel kok ya. Nek dadi wong niku sing paling slamet nderek Nabi, nderek lho. Nderek Nabi nek kaya awake dhewe ngangger sinau hadis terus engko nderek apa sing dadi pengendikane Kanjeng Nabi wis mesti slamet tentrem, wis mesti jaminan. Oh, mesti kok ya lha ning arep melu rak ngaji sik wong ya ora ngerti to. Gelem ora gelem ngaji sik. Mula waton jenengan ki seneng ngaji. Ngaji niku mbahas beber Quran, beber hadis. Beber Quran, beber hadis lho. Nek arep seneng-seneng joget ngono ya ning lapangan jejeran. Kuwi ora ana beberan ning seneng ya grimis kuwi ngetiging nyebai kae. Sak karepmu pinter karepmu. Bodho karepmu. Wis niki sik muga-muga dadi ridani Allah, dadi berkahi Allah, paringi ilmu sing manfaat, istiqomah ling ngaji ling ibadah, tetep kuat kandelimane islamipun, bejo slamet donya akhiratipun. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.